Sing ati-ati sabab patih Sekipu kuwi digdaya pilih tanding bobot ing yuda. Ih, matur sembah nuwun. Ilaheng. Kula Gatotkaca. Panjenengan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ora ngawur. Malsu ya malsu ning ora ngawur. Wisnu kuwi Sinuwandara nek konangan wonge. Oh iya, salah Gatotkaca. Dewa kok mulak-malik ora. Ulun Sang Hyang Bathara Kala. Ulun Bathara Kala. Iya. Ulun mang bakal weling kan jeneng kita, Gatut. Inggih Bu Ulun. Wonten menapa? Wonten dawuh kowe weruh dhewe kayangan geger kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane patih Sekipu mantra nganti dewa tutup kori sela matanggep merga wedi karo wadyabala ngiling ngayaga. Wah nggih kula lagi pisan iki lho weruh para Jawata kok nganti kalah karo wadyabala ngiling ngaya. Mboten nginten nganti tutup kori sela matanggep. Jalung. Aku dhewe ya gumun kok, Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembe karo kekuatanku, aja sok ngias karo kasudibyaning patih Sekipu. Toko wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Yen to Jawata golek jago eneng jagat. Jawata gila karo patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ning donya. Monggo prasetyaning atiku nadyan dewa golek jago ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toko wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ora wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permati, ya kok kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permati menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina, sampun. Kuwi sapa, Gok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa. Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi, 4 5 Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis hafal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nyuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu, nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi kuwi ampuh? Mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnake Patih Sekipu mantra sak wadyabalane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyayine klemak-klemek ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku bagusé dipek Raden Permadi dhewe, sing separo didom wong sak donya. Kula karo Togo Komandan ting pletot ngenten iki. Niku Raden Permadi niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi merga wis percaya sing iso ngalahke sampeyan ming Raden Permadi.
Aku ora wedi. Nggih kula pitados sampeyan mboten wedi Ning kula nyaosi priksa. merga kula wis ngetutke ratu buta, kula ngetutke patih buta. Kaya sampeyan niku Kira-kira cacahe wis 3427 niku kabeh modar kabeh. Udar kabeh. mungsuh. Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi nuwun pangapunten, kula mengke. sing repot Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngapa ora? Permadi niku Ampuh kegila-gila. pusakane Pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. dasare ratu Gusti sampeyan Prabu Naga Pracona niku wong nyalahi kodrat. buta kok pengen rabi karo Widodari niku jenenge nerak pacak, Nerajang Perbatan. nerak karo Pewaluring dewa nerak karo pernataning kodrat. wong sing senengane nerak karo perataning Kodrat niku bakale uripe ora suwe. paling ora tekan Setengah papat esuk mengke. lho kowe kok ngerti Ngerti mawon wong ya bubar kaya. niku aku ora wedi karo Raden Permadi. Raden Permadi kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa aku yang bakal ngalahake. Nuwun sewu. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi niku mengke sedulure do ora trima. sapa sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara niku satriyane karo sampeyan meh padha. gagah gedhe dhuwur Gagah gedhe dhuwur. ronggah-ronggah Ronggah-ronggah. niku Raden Werkudara niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi. sampeyan iso ngalahke Raden Permadi kakangne ora trima. sampeyan didak Wah, modar. tur duwe pusaka jenenge Kuku kacamata. Kuku kacamata. tenan Pancanaka Kaya isih payu ya, Gak? ah iya Kuku Pancanaka. niku mapan enten jempol niku nek nggo nyudet wong Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk uwang niku tekan usus langsung modar. kuwi iku jenenge Kuku Pancanaka. tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. ya Gada Lukita Sari. gadane niku nek dideke Ngiopi sawah 400 hektar. gadane Werkudara gadane Werkudara Gatane Werkudara. Gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gatane cilik. Ah, apa itu? wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok Lah iya. tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. wungkal bener Pengantep-antep. niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. apa iya Meneng to dibangetke ra apa-apa. niku Werkudara sampeyan glundungi Gada Lukita Sari. iso geping-geping nika luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik ngaten. Letik, letik, letik ngaten. Terus matane mecotot. matane sapa Matamu kowe. Anu mripat sampean. ngoten lho niku Werkudara kalah karo aku kakangne ora trima lho kakangne Werkudara sapa Prabu Puntadewa. niku ora tau perang ning mbebayani ngembane klemak-klemek Midak telek ora pendeng. Midak telek ora pendek. kapuk Hah? kapuk midak kapuk ora pendeng Telek iki ya empuk ayo Telek wae kok. oh ya wis midak Telek ora pendeng. ning nek pun musti Pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada. saka dipanggul enteng mestaka Jagat niku horeg. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu. Nek nesu wae dadi buta gedene kliwat ukur nganti sondo langit. sampeyan wani karo Prabu Puntadewa ayo
pun dadi buta niku ora iso dikalahke. Upama Puntadewa kalah karo aku, kakangne nesu. Lho, kakangne pirang-pirang? Nggih. Kakangne Puntadewa sapa? Nalindra Ndwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora kowe. Tau krungu dereng? durung. Wah, buta ora tau maca Quran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang karo Kengrat. Bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nantremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan. Niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu gadah pusaka aran senjata cakra. nek disawang wujude ming kaya Gir becak. Becak. ning tamake Gunung Jugruk segara asat. nek ming sampeyan senjata cakra niku ora mlayu nganggo Gendhewa ning sarana batin. Upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran patih sekipu patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan. panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku senjata cakra. Kresna tak pateni Ora iso. lho. Ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titi wanci mati utawa nggo barang mati. mati. Apa iya? Nggih, mula Kresna niku laris. Tawang ditekani wong tuwa-tuwa nika sing pun mboten iso napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Mboten sadadakan kupil. Lho, mbok ngomongku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma, Sekar Wijaya Kusuma. Niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima, lho kok ora ndiadi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa Muring-muring nggawa pusaka aran Kyai Nenggala ya Kyai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Lolo Nenggara. Cangkeme nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Ha wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gak? Ayo mbok kaya ning prajurit Ndwarawati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Wah lho sapa? Raden Sencaki. Tiar kuwi isih eneng wong pokoke. Raden Sencaki Nesu satriyane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. niku Sencaki mula tangane ngapal. sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kyai Godawesi Kuning Godawesi kuno gawa Sencaki kepruke sirah sampeyan. piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa Ora trima. Patih Ndwarawati. pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa nggawa Plempem. Plempem niku tutuke gunung Jugruk segara asat. Tutuk plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta Patih Mandura niku rada edan. Rada edan. sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone. Nggih, keparengipun. Wadyabala ngiling kon samapta ing gati sawigaing diri. Sapa wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi ndeking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok. Nggih, ning atos-atos lho Gusti Patih. Menawi saestu beto jagur nami Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Merga niku mantasaning Titah niku pitataning jalma. pamujimu tak jaluk kok nggih arantak laku ning Pulau Wadyabala. Munggah gunung Himalaya. Mapan ning repat kepanasan. Wadyabala saka negari Ndwarawati. Srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadang suwuk tuwa. Ingkang bakal
ngundurake Wadyabala saka Gilingaya. Walah dalah, pancen bener. Pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeraya marang sangganing para titah. Yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata. Ayo kowe bali sak kancamu aja mbacut. Nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kandha karo Ratu Gustimu. Aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan. Setyaki ana mbaran. Prasetyaning para Wadyabala Gilingaya gelem bali marang Gilingaya. Ya ing Giling Wesi waton mboyong Dewara Supraba. Yen ora diparingake dening para dewa, rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak butuh. Yen ngono kudu tak undurke sarana peksa. Lho, wani halau sing tawedene apamu. Ora minggat arep aku tak tebak dadawene marganing patimu Singalena Prapteng lali. Sapa? Setyaki, sapa? Kunjara Yaksaya. Kowe srayaning para dewa dasar Puranyata. Ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi genderamu. Aku sing bakal ngusasik Wadyabala. Wah, gaglak limpamu. Hai. Apa kaya baca kaya waya? Kecekap kecil kecil. Iki omong apa? Kowe sapa? Ya. Akabala sila kabate si kabalyo. Ada kabare cekwa. Takon karo aku. Kebagi. Kowe takon ora? Gak. Lah kowe omong apa? Apa kacau dah baju. Ai kabate kaya. Ada kai? Nulis ya. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Oh kowe iki sumbar to. Apa kaya ni? Agate. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati. So ngalahke aku boyongan Dewara Supraba. Gegebe. Kudune iki piye ngono kok gegebe. Gegebe. Kebajiran. Ayo. Apa kasi bata. Aye ga. Goblok. Goblok. Ini Mati. Baci ya kan? aku begitu ke. Oh, bakoi. Koi. Mula Raden Setyaki mundur. Ora gelem ngadepi karo menungso iki. Apa? Iki dia bakile dia mana? Aku bakile ke. Ayo, aku Patih Praguta. Ngejak pirang dina tak ladeni. Wong Kebajiran apa? Wis kebajiran ada bayi. Ayo. piye karepmu? Dewe sing kabar sini. Cilengeng. Oh, njaluk ditabuhi. Iya. Oh, kene iso muni mak iya Apa kaya? kate wae. Nyo, ae kene wae. Sopo? Hah? Sopo? Apa kaya kabar jakala siapa? Wow, omong apa? Apa kaya kebajiran dia? Ay kamu sini? Ay kaya. Ora cetha omongane terus ngantem. Prajurit Gilingaya werna-werna. Bujit. Wah, mbuh. Aku radong. Goblok dia begini. Ini goblok kok cetha. Apa kata begini? Kau bayangin ada cek digawa sing lucu-lucu bayangin ada digawa macam begini. Bupet jasu dia bayangin. Mati aku. Gusti Tumenggung ya. Mungsuhipun sinten? Mungsuh Raden Setyaki. Wah, wong cilik tangane atose ra jamak-jamak.
Senjaki niku Senopati Ndorowati. Saurarane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat, sampeyan wis kudu bersyukur kok awake isih wutuh. Ngaso, ya kok wah edan. Wah, nganti bingung aku arep ngopo iki kok. Toko pripun? Aku mungsuh Senjaki kalah. Nggih, terus mungsuh Baronga kok tak pasrahke kowe. Nggih, kula nggih. Ya lho. Ora temangkar pikire babar blas. Bakal. Glogot goleki kancamu wedangan. Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Isa tok nggo lucon-lucon nang omah. Hah? Oh, jegok malaen. Mahuk ngono. Pripun? Bakal bakal. Buku de. Apa gak wis iso menterjemahke? Wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Aku apa ada kau? Tunggu. Tunggu. Apa kata? Apa gak? Tidak sirai. Ada. Ya. Somune ya ngono. Terus sampean Bakal ngapultur. oh. Kowe kok malah iso nerjemahke omongane wong petuk-petuk ngono kita. Engko gek kowe ya petuk kok gundulmu. Aku mung saking kulinane karo nek nang omahe ra ndek kanca ya padahal. Nek ra ndek kanca terus bingung pikiranku. Agak batile sia ka balera. Agak batil ka bacile te bacile ka batil. Apa kata apa jadi apa? Apa gak tegese? Gemremeng maju perang ngono kalah ngono mungsuh Raden kok ngono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radong kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsuh liyane apa gak? Wah, jan long aku ki. Kok ya ora paham mel aku ki nek iki wigati arep ming wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digawa. Lah ya klasik kok ya gak. Lah iya, ayo wis nyuwun pangapura Ya wis sanane ora apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken. Togok bilung. Sapa sing maju? Kula sumanggaaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe sapa? Raden Setyaki wis sapa? Lakonane aku Patih Sekipu Mantra. Kowe dadi jagoning para dewa serep nyawamu. Rasa dadakaken gunung tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning baca gagrak limpamu warang. Waduh. Waduh mati aku. Waduh urip aku. Mati aku. Waduh. Oh, ada. Wah. Jagat Dewa Bathara. Buang bayi. Kok nun. Kowe jane karaku ki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku kalih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe dem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudhara. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Ngomong kula jelaske. Sampeyan tiba bruk, kula nedeng linting udut. Senjaki teko sampeyan diantem dil. Kula niku lagi linting udut ora ngerti nek wonten senjaki candhak sirah kula diantem dem.
Terus sampean tiba bruk kula nibani sampean apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lurekmu ketok gedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku mula pendak-pendak kowe mbok musuh kowe lho. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ayo nek arep nesu-nesu wong wak mutsisan rumangsane. Wah, lah kok malah mere kaya nguyuk. Ora sengaja, napa niku mboten sengaja tenan. Gayenge. Gwayong piye, gwayong dengkul ngamoh kowe ora. Kowe tak omongi ngayal kok, ora nang kono ga, kowe engko kesonjo mbaya. Malah nglinting udut. Mbako turane pamer. Nang tengah dalan antem ratu Gustimu tiba bruk, antem sencaki bres. Kowe lagi nglinting udut, candak siramu antem sencaki dil. Ora kowe mau rak ning buriku to? Ha. Ora dantem sencaki. Lho, kanca bal-balan e. Lho. Sopo? Sencaki karo aku, ketemu aku cek bilung ta iki. Nggih. Rasah melu-melu ndak lara awake. Siap. Njaki balik terus balik meneh. Kula wis tratap. Nggo rokok ora? Mboten. Nyonggon aku isih separuh. Oke. Wong ki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi kowe entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik sendyaki kok. Nggih nika. Kowe malah ora lara to? Ora, usah kowe ngeyel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak Ratu Gustine. Pripun, Bos? Loro awakku diajar sencaki ya. Genah, arep sampean gedhe sencaki cilik ning burung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe. Mingkon bali kok wangkal. Anggepmu dumeh kowe butuh aku wedi karo kowe. Sencaki ora wedi karo sapa-sapa. Ayo ngono yo. Ngedyar kowe. Iki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dini sapa? Pak Dene buta nika. Sing aja-aja munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Ora lho. Ora apa ora tonyo mawon modar. Masa melu-melu. Mboten. Rokok isi ora? Tesih. Kene tapeke. Loh. Gimana ini? Piye kok pucet-pucet doan? Sencaki niku nek pun nesu ngonten niku. Ora sembrono mengke mboten ming niki teka meleh. Kapokmu kapan? Kapokmu kapan? Oh, Patih Hadi manggala. Ora tau omongan ning terus nuthuk. Ngandel ora. Sik ngisor ya heeh. Modal. Balik terus geleleng. Dah pucet-pucet. Ora dikapak-kapake tolong. Kandhane wong Srawung ki kancane akeh kok. Aku ora tau metu kok, Gok. Modar Praguta iki sapa? Patih Mandura iki. Buta ngene kok ngedapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang dhewe kowe. Wah iki boyo kok neng kene. Boyo kok neng kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Kareti mawon cangkeme. Wah, kancane. Halo, halo. Piye? Kada pucet-pucet ki. Odiar. Kowe. Kapok ora kowe. Iki sak tonyonan iso pecah sirahe iki. Oh. Wong apa iki? Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa apa cah cilik? Cailik.
cilik. Klomat kelamet ngelak po. Elak. Ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Ora legi. Ngombe teh. Mah. Ndak injel. Apa? Ndak injel. Ginjel. Ngombe apa? Susu. Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong Cerewet kok. Mah. rasa melu-melu cah cilik turu sesuk sekolah. Nggih. Piye? Piye? Rekudara kowe karo kowe apal kok. Apal apa wong kowe darani cah cilik kok apal? Ora ya paling pangling karo aku. Modal. Modal. Kajiger kok Baladewa iki. Aku malah ditanya iki kok. Ayo anggepe kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak. Ora bakal slamet kowe. Oh, lah dalah. Yo, wong-wong sing dadi senopatining Baladewa ora ngerti kekuwataning patih Sekipu. Kena daya kemandenku mbuh dadimu. Sawetara saperangan wadyabala wis kendhang kaprajundhang. Yo, Raden Werkudara. Kowe ora ngerti kadidayaning patih Sekipu. Kena daya kemandenku. Ora lumpuh, ora duwe daya aja dundang patih Sekipu. Panusmaning jajaran mundur kabeh para wadyabala saka negara Indrawati Mandura lan Amarta. Permati, kowe durung jajal kasektening patih Sekipu mbok menawa mungsuh kowe iso mundur ning negara Ngiringaya. Permati, aja enak-enak kabeh enak Permati. Katon saka kadohan Raden Permati. Mlumaku mancing ana ing peperangan. Oh, lah dalah eman-eman bagusmu Raden. Kowe ngadepi karo patih Sekipu mantra. Tak seblak angin Garuda mbuh tiba mojo nganti kowe ketemu karo aku. Mundhak babak kulitmu tugel balungmu eman-eman bagusmu Raden. Kencang warudaya pak pong bobolo kali cedhe sapa sing gawe? Kresna, iki kula wonten dawuh pukulun. Lah kok piye ora monggo mulya. Jagoing ning Tiruding Sang Hyang Jagat Giri Pratika ya Sang Manikmaya. Ya kuwi kadhangira Permadi. Ora bisa ngundurake patih Kasipu ya patih Sekipu. Malah wadyabala Mandura Ndrawati lan negara Ngamarta kabeh padha nungsang puyang numbuk bentus. Wedi karo wadyabala saka negara Ngiringaya. Aduh pukulun. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Mugi sakmangke paduka pulun kepareng paring dawuh kalawan ingkang putra ting wayah ing Nata Ndrawati. Ora sandhadhakaken gurung tanpa guna ya. Sowan Sang Jagat Girinata. Nyuwun dawuh saka panjenengane sapa ingkang bakal tiruding minangka dadi jakoning para dewa manglurah satru murka Prabu Nagaprajana. Kakang Narada, punapi di? Kados pundi Kakang? Kawontenanipun kayiwangan menapa sampun katingal tentrem? Nuwun pangapunten. Sedaya ingkang sampun paduka dawuhaken samangke sampun kula tindakaken. Mboyong dhateng pun Permadi malah Permadi beto sak kadang kadeyan kados ta Werkudara Baladewa sanes-sanesipun. Ewadene mungsuh patih Sekipu mantra kendhang kapracundhang. Mboten wonten ing sami monggo mulya kula semanggaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Anggenipun badhe paring dawuh sejatosipun sinten ta ingkang cocok menangka dados mangsaipun patih Kasipu lan Prabu Nagaprajana. Kresna, iki kula wonten paring dawuh pukulun. Kepasang yugya katujuh ing dene kita melu nderek sowan ning Balimartya Kunda Manik. Mara gage dina samengko kita bakal nampa dawuh sabda ulun. Inggih pukulun. Mboten badhe selak. Menapa ing badhe paduka dawuhaken tentu kula ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi pukulun Narayana wonten timbalan. Kita baliya marang jagat njujuka ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang manglurah satru murka ya kuwi patih Sekipu mantra lan Prabu Nagaprajana tanana liya kejaba mung yaiku atmajaning Si Werkudara
ingkang lagi wae Pagas Puseri aran Jabang Tetuko. Jabang Tetuko. Kresna nun amit pasang kaliman tabib pulun sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah Tadawadana. Sareng kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejut raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Lirik kepiye dene kita kaget. Apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun? Mboten perkawis menika nuwun sewu lho Pukulun. Mboten napa kula menika badhe ngemutaken paduka Hyang Adi Pukulun namung semantena atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi. Menapa inggih sampun pantes nantrem menawi dipun ajengaken wonten ing Mabaratan. Ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayi atmajanipun Dimas Werkudara. Menawi ngantos kateman mekaten lajeng kados pundi mangke menawi wonten murinanipun kadang kula ing Jodipati nggih menika pun Yayi Bratasena. Ah Kresna, iya kula wonten dawuh. Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine. Kita percaya. Lamun apa dadi dawuh Hyang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuko. Kresna, kula wonten maring dawuh. Kita ora usah kuwatir kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun. Sayekti lamun samengkut Jabang Tetuko nganti babak kulite gedhe-gedhene tekaning pati. Ulun ingkang bakal tanggung jawab perkara iki. Mekaten Bu Ulun? Iya. Mula kang sangka kuwi kita ora usah ndadekake anatur kelawan panjenengan ulun kebat kita mangkat ana ing jagat jumujuga ning Jodipati. Kakang Rada punapi? Kresna anggenipun mandhap wonten ing jagat paduka Kakang Rada kedah nderek dhateng lampahipun Kresna kinarya saksi tama dawuh ulun. Dalah inggih ngestaken dawuh. Lajeng marang martipun ing abdi utawi ing neraka isi pangdalutan benjang menapa? Mboten ketang sambung obor cara lintang kebat mangkat dinten menika. Ah inggih ngestaken Kresna. Ayo mangkat kula panjenengan ulun. Monggo kula dherekaken pukulun kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi Yayi Rimbing lilakaken atmajanipun kiraya jago wonten ing kayewangan. Ya, Naryana ulun prengestoni. Tru. Wancine ngoyah lho, Tru. Iya. Ayo kae awak dhewe kudu melu mangayu bagya. Ndara Jabang Tetuko. Ari-arine wis pedhot. Wis po. Wis. Ya aja sowan ya iki mesti lagi mimik ibune. Asowan kok njur ngepas ki ibune. Wah, ya kepiye to kaya ya. Dinggo pemandangan. Sis, ampleng kowe konangan Ndara Werkudara iso didak ndasmu modal kowe ora. Ora cemongan. Ya Semar wis ngerono engko. Semar kok ndak selak nutupi awake dhewe. Nutupi awake dhewe yo sowan yo. Ayo neng Jodipati to, Le. Heeh. Yo Kang yo. Yo tak ajarake ya, Tru. Blegek ugek sak doleta. Mel. Kula nderek remen. Ndara dene ingkang putra sampun luar saking pepeteng. Bojotipun ari-ari sampun pagas. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Ayu. Iya Kakang Semar. Aku ngaturake panuwun Kakang. Nggih. Mboten kendhat anggen kula nyuwun ngersaning Gusti supados lampanipun Ndara Jabang Tetuko menika ing Padang. Lah kok dilala diudaneni. Srananipun Ndara kula Permati anggenipun beto kayu kastuba mulya. Iya Kyai Semar. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Nala Gareng. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Petro. Aku ngaturke panuwun nggih. Kula nggih nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Bagong, aku ngaturke panuwun. Tru. Kae mimik ora? Ora. Arep merono aku. Ngomong-ngomong arep apa to kok totok mudar ora. Wah kunangan Ndara Puntadewa disotke dadi cacing cilaka kowe. Ora apa-apa anggere aku nangan wong mancing ora masalah. Oh njur aku nangan wong mancing ora. Kyai Semar, kula Den. Aku uga ngaturake panuwun Kyai Semar ingkang tansah tut wuntat marang lakune adhiku Permadi. Nggone ngupaya wujuding kayu kastuba mulya. Sampun niku pancen dadi kewajiban kula. Nggih mugi-mugi tansah winantu ing kawilujengan
Saengga mangke dewasanipun lare menika saged dados bocah ingkang migunani saged mikul dhuwur mendem jero kali wong tuwa. Langkung-langkung migunani tumraping kulawarga saya gedhe melih migunanana tumraping negari Ngamarta nggih Den. Iya Kyai Semar Badranaya. Dereng ngantos paripursa Mbal Wacana. Kasaro ingkang tumiyup saking dirgantara nggih Sang Hyang Kanika putra Semawana Nata mboten mangling pukulun Kanika putra ingkang rawuh wonten ing Jodipati pukulun kencang warudayang iya bener Puntadewa kulun kan kadang kita ing Darawati ingkang abiyantara sarta prapta ning Jodipati Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih Yayi kula tampi sinuwun Darawati wilujeng Kakang Semar tansah winanting suka Basuki Antrada kowe padha slamet Kakang Semar wilujeng Kakang lho Gong percaya ora Bathara Antrada basa karo Semar dina kowe nek nyeluk Semar marmir Bathara Antrada iki basa alah aku ya ora bakal basa karo Semar mbok sak saking urip amargane Semar ki dayane apa Semar ki kakangne Bathara Guru berarti Semar ki kepala sekolah lho kepala sekolah piye kok kakane Bathara Guru kok kepala sekolah jane kakane Bathara sandure guru iki kepala sekolah wis menengo sik iki batur padha meneng dhisik iki ana rembug pigati wo bekti kula pukulun nawa gareng ulun tampa bekti kula pukulun ya Petra ulun tampa sapa Tra Petra Bathara Antrada kaya Pespa lho Bathara Antrada kaya Pespa pukulun bekti kula konjo pukulun Dolut kowe Bathara Ludulut ngono kok. Bathara Antrada kok tak amplong ora. Ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanono ya Bagong. Nggih, kula pundhi nggo jimat paripe. Pukulun, apa? Ukuran sepatune pinten Pukulun? Arep apa? Tak jaluk aja. Wonten menapa Pukulun dene paduka rawuh wonten ning Jodipati. Kados pundi kadang-kadang kula anggeni panangayoni mengsah. Dados jagoning para dewa. Puntadewa tak kandhani ya. Jebul iki mau Permadi Werkudara, anak Prabu Mandura lan kabeh Wadyabala Ndrawati Mandura lan Ngamarta. Uruhanane ora ana siji wae kang mangga kulya mungsuh patih Sekipu Mantra ya Kasipu Mantra. Tumuli wampi kula Jatimurti nuding lan panjenengan ulun mudhun ana ing Jodipati. Mula padha gatekna sawetara. Ulun mudhun iki ora kok jeneng. Bakal biyo warakake yen to kadang-kadang kabeh padha kalah jroning peperangan. Nanging sumurupa boya ana ingkang dadi jagoning dewa ingkang tinuding bakal Sri Nugraha minangka dadi jagoning para dewa kejaba ya kuwi ora ana kejaba mung atmajane Ngarimbi ya atmajane Werkudara si jabang tetu kaya iki nggih Puntadewa. Koko Prabu tinimbang anak kula kedah dipun buta wonten ing kayiwangan minangka dados jagoning dewa. Wong kula kasirnakna kemawon menapa inggih wonten jamak limrahipun ing atasipun lare ingkang nembe yuswa setunggal taun dipun ajokaken wonten ing pabaratan. Koko Prabu kula mboten badhe kelas kula mboten badhe lila. Yayi Rimbi aja kaya mengkono Yayi Rimbi. Ulun ingkang bakal matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata apa dene Hyang Pikulun Narada. Hyang Pikulun kados pundi? Sajakipun kadang kula pun Yayi Rimbi sakmangke mboten lila atmajanipun dipun dadosaken jago wonten ing kayiwangan. Ya wis ngerti ulun ya wis mesti bakal batang. Yen to Rimbi ora bakal lila ya wis ora jeneng mokal. Wong sing jeneng ibu lagi tresnane karo anak. Monggo anake lagi wae uwal saka pepeteng ya kuwi puser ingkang madal saka saliring pusaka apa wae. Lah kok iki arep dadekke jagoning para dewa. Mula ning dalan mau aku wis rembugan karo Kresna. Iki mengko nek nganti Arimbi ora nglilakake wah wis cilaka. Piye Kresna? Nyata ta apa dadi pangandika ulun? Inggih, Pukulun. Namung semantana tasih wonten pengajeng-ajeng. Pengarep-arep piye? Inggih namung Yayi Samyaji ingkang sajakipun sakmangke dereng nyambut damel. Lho, urung nyambut damel gawe piye? Sedaya para Pandhawa sampun dados jagoning para dewa, namung Yayi Samyaji ingkang dereng nyambut damel. Kula kinten sakmangke sampun satrepipun menawi Yayi Yaji Puntadewa ingkang kedah ngeripeh manahipun
Arimbi menika pukulun. Cocok. Puntadewa wis midhanget dhewe to. Ature Kadang Windrawati nggih Puntadewa. Arimbi kula wonten dawuh Koko Prabu. Yayi, kowe tak jarwani ya. Pacoban sing abot dhewe kuwi ngrilakake marang katresnan, mula ora aneh. Pendak-pendak dewa utawa Gusti nibake pacoban tumraping titah ingkang magepokan kelawan katresnan. Adat lupiya ingkang wis wong kang nampa pacoban mau ora bakal bisa ngiklasake kelawan katresnan. Contone Si Adi. Nggone tresna kelawan Atmajamurat jeneng Mokal. Si Adi kuwi ibu, anakmu ingkang nembe semono yuswane. Sapa ta ingkang ora bakal awal sarta anggrundel yen to Atmajamu bakal digawa dening Iwang Pikulun Bathara Antrada minangka jagoning para dewa. Nadyan wong wadon sak jagat iki mesti bakal anggondeli marang Atmajane. Nanging Yayi, kanthi cara mengkono kanugrahan ingkang bakal tinampa dening anakmu sira dhewe ingkang nyumpet marang kanugrahan kabukten kowe ora iso ngiklasake katresnan. Tresnamu marang anakmu mau satemene minangka dadi panutup kanugrahan ingkang bakal tinampa dening Atmajamu. Mula Yayi ngelingono tembung anak kuwi saka tembung ana. Ingkang anakake sira Yayi Arimbi nanging tembung ana mau merga saka panguwasaning dewa, panguwasaning Gusti. Anane Atmajamu bisa urip ana ing alam padhang merga diparingi dening Sang Hyang Jagadgrinata apa dening para Jawata. Mula Yayi tumrapun Kakang, apa ingkang sira tindakake mau bener tumraping para ibu nanging kurang bener tumraping nggonmu ngadepi kelawan pacoban. Ateges kanugrahan ingkang wis sumandhing dening Atmajamu si tetuka mbok ilangi dhewe sarana sira ora ngiklasake marang katresnan ingkang minangka dadi pacobaning sira Yayi Arimbi tumrap Atmajamu si Jabang Tetuka Arimbi. Wah, tembunge mentes mula banjur Arimbi maringake Atmajane lan panjenengan ulun Kuntadewa ning sajake kagol kagelan atine Arimbi. Pukulun kula ingkang badhe ngripe dhateng pun Arimbi. Mangsa borong dhateng kawujenganipun Jabang Tetuka anggen paduka badhe dipun beto wonten ing Kahyangan. Ya. Aja kuwatir bapakne ya isih mapan ning Kahyangan. Kabeh wadyabala isih mapan ning Kahyangan. Monggo yen ana apa-apa, ndak dawuh supaya kita nutuh lan Sang Hyang Jagadgrinata. Inggih pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kakang Semar. Kula kowe ora usah ning Kahyangan ya Kakang. Mboten ndak malah ngrepot-repoti atine Bathara Guru. Nek enten kula mengke ndak malah bingung penggaling Manikmaya. Ya mung anak-anakmu tak jaluk tak gawane ning Kahyangan. Nggih. Nala Garing Petruk Bagong kuwi arep dikanthi ning Kahyangan karo Bathara Sinuwun Prabu Ndarawati. Oh nggih ngestakaken dawuh. Ya gong mangkat ning Kahyangan. Yo. Numpawa. Lho. Mabur. Oke, siap anak Semar kok ora iso mabur. Mabur. Iso apa Bagong? Iso. Senengan mang tindarian kula mung kowe tekan ngerti-ngerti tekan mriko. Nek ora tekan kono tegese kowe ora tresna karo Jabang Tetuka. Yakin tresna? Iya. Ayo Petro nggih, monggo. Nuwun pangestu Pak, kula ajeng mabur. Madhep rono. Kowe gleleng mir. Nggonmu mlocot kuwi. Mlocot kuwi. Aku ditendang men tekan Kahyangan. Madhep rono. Petro tendang iso bablas. Ampun tenan semua. Mbok sing apik nang nendang ki. Ngarepe ana wae cemara. Nang nggon lapangan kene men bablas. Toto siap. Aja do gawe geger, aja do gawe kisruh nang Kahyangan. Sekiwu. Aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Durung entek jagoning dewa marang ayo. Iki jagoning dewa Jabang Tetuka Sirnakna Bayangan para Suprapa. Hai. Ladal dewa wis kentek anakal. Jarine dadi pengayomaning titah nanging jebul dudu buta ingkang ora duwe watak kamanungsan dewane ya ora duwe watak kamanungsan.
Lah kok dadi bayi wingi sore dijokke ana ing pabaratan. Waduh. Ngopo Gong? Cemar ning gajur kebablasan. Tekan dhewe, tekan ngarepe pateh sapa ki? Tukang sapu. Sekipu. Tukang sapu. Heeh, sekipu. Untung langsung mlayu aku. Mendeli mantane terus. Kowe ning kene bae kan delok-delok jabang tetu kok kaya arep mungsuh patih sekipu. Aja mluputke patih sekipu. Aja nglerokke patih sekipu mung sak dermo nglakoni. Bocah, nadyan kowe durung duwe dosa. Aja mbok anggap aku tumindak kaningaya karo kowe. Mung merga kowe dadi jagoning dewa, kowe kudu tekaning pati saka tanganing patih Kasipu. Wah. Wah. Oh, pancen bener dewa nggone ngejokake bocah iki. Tak banting ora remuk awake malah mendelik mripate kaya nantang karo aku. Tak cokot gulune ora pedhot. Oh, lah kok dadi kaya nyokot barang sing ora iso tugel. Weh, lah dewa. Ning aku isin nek tok mungsuhke bocah wingi sore. Ayo. Gedhekno dhisik, ajokno ning pabaratan leganing atiku. Leleng tenan lagi weruh iki nang bocah kok cokot buta ora apa-apa. Asem tenan iki. Kedadian saka lempung hus. Lempung jengkulmu ora. Aku weruh dhewe lho truk gulune iki cokot karo patih sapi su mau. Sapa? Sapa ta jenenge? Sekipu. Sekipu ora pedhot e. Ha iki malah duncal kirine iki. Pulun niki pripun niki bocah niki? Merkenca arep dayang bapak. Bocah pancen. Eling-eling ya turasing satriya tamtama. Mongko ibune ya nadyan wujud wanudya nanging kae turasing Nalendra. Ingkang Birawa sekti kalintang dayaning perang. Mula jenengmu kane bocah iki kesinungan kadidane ingkang luwih. Dipun cokot patih sekipu mboten napa-napa. Nggih pukulun wah, kok tenan pukul. Kula weruh dhewe pukulun. Ya, ulun ya weruh. Kowe lho. Sampeyan nggih nonton to? Iya. Lho, tuku karcis ora? Wus. Ora usah sembrono to. Kita kuwi senengane kaya ngono. Niki wong pikulun jagat Girinata bakal rampung mrene. Kowe aja padha rame. Nggih, pukulun istaken dawuh. Adi Guru, inggih Kakang Rada, kula sampun ngawuningani kawontranipun jabang tetuka. Inggih menika. Elok sanget. Namun nyatanipun Patih Sekipu boten purun mejahi debatenipun tetuka. Piyambakipun nyuwun supados lare menika dipun agengaken rumiyin tegesipun dipun siram banyu gege. Mboten Kakang. Lho, kok mboten? Lare menika badhe kula jer wonten ing Kawah Candra Dimuka. Mangriyen. Menika lare wingi sonten lho, Di. Kok badhe dipun lebetaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Kula sampun dawuh kaliyan Empu Anggon Jali lan Empu Ramayadi supados mandhe dhateng lare menika. Paringipun otot bebayunipun badhe kula gantos sedaya. Wah, otot bebayu badhe dipun gantos sedaya. Inggih Kakang. Para dewa kadhawuhna nyemplungaken rajaning wesi. Wesi pulontani wesi mangangkang wesi balitung tuwin pusaka kayangan. Dados rangkanipun jabang tetuka menika. Mangke menapa pejah? Kula ingkang tanggel jawab. Kakang Rada kemawon mboyong dhateng tetuka menika kacemplungaken wonten ing kawah. Sadaya para Jawata sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kakang. Taladem iki aku nek tekaning pati bapakne nesu. Kayangan geger. Sampun Kakang Rada kula aturi nderek dhateng menapa dapun kula dawuhaken Kakang. Nggih, kula cobi cemplungke kawah Candra Dimuka. Kula semanggaken Kakang Rada. Merkensong Warudaya, Pak Pong. Bu bola kali jodhe sapa sing gawe? Bareng jedel saka Kawah Candra Dimuka lah kok waduh kulite murup kaya tembaga. Sampun mawi sandangan jangkep Di Bangwal Sulun Kakang. Inggih.
menika Jabang Tetuko ingkang sekawit lare kula jedi wonten ing Kawah Candradimuka. Dalah. Wah, kula kinten menawi pejah. Nyatanipun samangke ngrembaka kados mekaten. Petro, Pripun Bu Kulun? kowe ngerti ora iki sapa? Mboten ngerti ora tepung kok. Iki Jabang Tetuko mau, Petro. Napa nggih? Iya, wah, Gong. Sapa iki? Sapa e? Bayine Ndara Jabang Tetuko mau putrane Ndara Werkudara. Nane lho. Heeh. Pukulan apa? Kula nyuwun dipun jadi. Kan dadeke apa? Kan dadeke cakruk apa piye? Wong njaluk dijadikan ngapa? Aku pengen dadi kaya ngono, Tru. Aku iki dhewe-dhewe nasibe dhewe-dhewe wis dadi Bagong ya dadi Bagong. Ora kena diganti saka usuk ora apa-apa. Usuk-usuk ora. Namung kok piyantunipun kendel kemawon, Di? Dereng wonten swantenipun Kakang. Kok dereng wonten swantenipun? Badhe kula paringi swanten. Menapa? Badhe kula paringi swanten bledhek guntur kula aturi manjing wonten gurungipun Jabang Tetuko. Sok kaya ngapa? Selak kepengin weruh. Habis swara kok nganggo bledhek, nganggo guntur lho, Gong. Enak tenan. Aku nek nyuwara mesti wong modar kabeh. Pemudar kabeh. Jagat diobat ora glekek-glekek kaya sambar bledhek. Ya ora wong iki ming suarane kok. Sampun Kakang, sampun Di, Sampun. Jabang Tetuko. Kula wonten paring adhawu Bu Kulun. Lho, kok sampun jangkep tata kramanipun Saking pangwaos ulun. Oh, ngaten. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bu Kulun. Waduh, suarane jan gandeng kaya bapakne persis. Wah, Werkudara ki nek ora kaya ngene ndaiba kaya ngapa senenge? Kula ngaturaken sembah pangabekti. Iya, ulun tampa Jabang Tetuko. Namung lare menika dereng dipun paringi asma. Namanipun tasih Jabang Tetuko. Mugi jagat dados paseksen. Lari menika badhe kula paringi tetenger utawi kekasih Raden Gatotkaca Kakang. Raden Gatotkaca. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Tetuka. Raden Tetuka. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Gurundaya. Gurundaya. Kok kula ya tak ngekeki jeneng ta, Di? Kula semanggaken Kakang Narada badhe paring asma sinten? Badhe kula paringi tetenger Raden Krincing Wesi. Kok mboten muni gamelanipun? Kakang Narada Raden Krincing Wesi. Ya nggih. Waduh. Kowe gawe jeneng ra, Gong? Wah iya no aku ya ning kayangane. Aku ya arep menehi tetenger karo Raden Gatotkaca kuwi parapan wae. Parapane sapa? Samijo. Tuk tuk tuk. Bareng nggawe tetenger sapa? Raden Laskarbit. Kok Laskarbit dadian saka Wesi iki ora dilas. Ora bakal iso wah jan ponokawan ki nang kayangan malah marahi kisruh. Iki do menengo. Lah wong kula niki dikon bapak kok Kula dikon bapak ibu kulon tonyo. lho. Narada ya arti tonyo ora. Ah kuwi wong kurang ajar iki. Gatotkaca wonten timbalan. Kita bakal ulun paringi pusaka 3 cacahe. Menapa Bu Kulun? 1 Aran Caping Basunanda, 2 Kotangantra Kesuma, 3 Trumpah Madu Kacerma. Caping Basunanda lamun udan ora kudanan, lamun panas ora kepanasan. Kotangantra Kesuma kita bisa ngambah dirgantara. Selama ing ngoning dedaratan Trumpah Madu Kacerma ya kuwi lamun sira ngungkuli lemah sangar kayu waing tawa tawi tawar ora bakal kuwalat. Nggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Kakang Narada badhe paring pusaka mboten? Jaripun badhe paring kotang ning sampun kok. Yo Narada yo omongane saru dewa kok omahe. Lah kowe iki ngapa to wong jenenge kotang kan kok? Menggawe pusaka ora, Gong? Ora. Apa? Ora. Aku mau tok pancing terus aku wis kempekan iki dhe ngantian. Mentok pancing terus. Males aku pisan. Ya ora males kok kudu Gatotkaca wonten dawuh. Kayangan ana kraman, kita kudu bisa nyirnake patih Sekipu sartaning Prabu Naga Pracuna.
Lamun kita bisa nrinake pati sekipulan Prabu Naga Pracana, ulun prasopo kita bakal ulun dadekake Nalendra ora ketang ngamung telku deping paningal ana ing Sela Kandawaru Binangun Gatotkaca. Menika sinten? Wong milahing Mas Tunama Sidam Sari. Gatotkaca wonten dawuh ulun yen kita ndangu lan panjenengan ulun Sang Hyang Bathara Brahma. Ulun Bathara Brahma iya. Ulun putra Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Iya, ulun. Wonten menapa mrepeki dhateng pun Gatotkaca. Ulun mung kepengin weling. Sing ati-ati sabab patih Sekipu kuwi digdaya pilih tanding bobot ing yuda. Iya, matur sembah nuwun. Milahing. Kula Gatotkaca. Panjenengan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ora ngawur. Malsu ya malsu ning ora ngawur. Wisnu kuwi Sinuwandara nek konangan wonge. Oh iya, salah Gatotkaca. Dewa kok mulak-malik ora. Ulun Sang Hyang Bathara Kala. Ulun Bathara Kala. Iya. Ulun mang bakal weling kan jeneng kita. Gatut. Iya, ulun. Wonten menapa? Sing ati-ati. Merga nang ngarepmu kuwi copet tenanan. Oh, sak ajare kowe buka wadi. Ning ngesak sing jero ya Gatotkaca. Dompet-dompet dipeniteni karo kathok. Aja nganti uwal merga ngarep kita ki nadyan dewa ning clemere ora jamak. Gatotkaca surti ati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik. Kula pangestu ulun banyu mili kricik-kricik. Mangkat tonggir nyuwun pangestu Hyang Pikulun Brahma lan Hyang Pikulun Bathara Kala. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sapa iki murup sak tebok dadane? Jagoning dewa Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca ya kowe sapa? Patih Sekipu Mantra. Dawing Hyang Jatimurti aku kene nyirnake patih Sekipu Mantra. Wah, gaglak limpamu para duwene. Tobat. Jagoning dewa ingkang sekawi titah-titah padha gruduk nang kayangan ora ana ingkang monggo pulih mun sepatis kesipu. Lah kok iki Gatotkaca ra kok mengah peribasan telung kedheping maningan. Mbok apake, Nggih? Kula cokot. Lho, Gese aja nyokot kita kuwi nadyan to kaya ngapa? Kita ki turasing satriya tama. Ibu kita ya putri. Sing jeneng satriya aja nyokot. Patih Sekipu nyokot gulu kula. Tumunten kula cokot kula wales. Piyambakipun pejah pukulun. Ya ning sesone aja nyokot ya. Iya. Ora kena. Kita kuwi anadyan turun buta ning kita kuwi satriya. Nggih. Aja tak cokot. Mboten, nyuwun pangapunten pukulun. Ya. Kala wau kula sampun nyuwun pangestu kalian Bathara Brahma. Kalian Bathara Kala ugi sampun maringi pangestu kalian kula. Kose ta. Aku ket mau ki ra ketemu karo Brahma kok kowe iso ketemu ki nendi? Wonten mriku. Mrai pukulun badhe pinanggih. Pukulun Bathara Brahma latri tindak mriki. Om milahing. Mas Tunama Sidam Sekaring bawana langgeng. Celeng iki. Wonten apa pukulun? Kuwi itu Bathara Brahma ning Grama. Tegese kuwi pancen mawa. Sinten? Lah kowe iki dudu Bathara Brahma, kita iki dapusi kuwi abdine bapakmu. Abdinipun tiyang sepuh kula. Iya, Naminipun Petra. setan. Pukulun Bathara Brahma, piye kula Gatotkaca kula aturi tindak mriki. Wis ulun penak nang kene wae. Kowe sing jenenge ngaku Bathara Kala sapa?
Bathara Kala iki gedhe dhuwur mongko ya buta wujude. Sanes. Bathara Kala menika ndek lemu. Wah, iki mesti doer mesti iki yakin. Ah, mesti Bagong iki. Pulun Bathara Kala kula aturi ndak mrini. Wong dadi Anggala Ludra, Mas Patik Raja Dewa. Weh ya, Iwang Pikulu Narada. Wus. Narada jengkelmu kuwi udu Bathara Kala kuwi Bagong kuwi ya abdine bapakmu. Kula Gatotkaca. Wis konangan iki. Ngarep gleleng sithik ora entuk. Naga Pracana Sirnana. Mriki ngestaken dawuh kula. Dene ya, Kang. Heeh. Iki nganu lho iki apa jenenge siluman lho, Tru. Kok siluman? Awake wong ndase naga. Mula jenenge Naga Pracana. Heeh. Medeni. Ilate cawang. Yes man. Sowe.